Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ah ra iso. Tempe ning jero lontong, tempe arem-arem. Arem, nek lontong ning jero tempe. Merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambele pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk kowe ngono. Aja sing ndelok cah cilik lho. Wong urip kuwi serba salah. Nek lemu jarene boros ban, boros sekok. Nek awake kuru jare koyok triplek. Ora ngetok-ngetokne nek dirumati bojone. Kelebihane wong lemu akeh sing setia. Wis to, ora bakal ninggal melayu dirimu. Tapi nek sing kuru selalu tanda tanya. Lah piye gaweane selfie karo ngelus-ngelus pipi? Di era modernisasi saiki, selerane wong lanang kuwi pecel lele. Ya iku pecinta cewek lemu wet waru pinggir dalan wong lemu pancen idaman. Aku ki sida peyan rabi prato yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung. Sida ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijlik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet tapi ya piye meneh, keadaan lho enggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasane enak apa piye gantung ini ki. Era sida ki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Wong wedoke dalane seneng pirang-pirang kok sampai golek gendaan ngen-ngenmu lho. Genah apa ora? Kok lek dilabrak bojone piye wae? Aja demen-demen dadi pelakor ya to, Mak? Ya ya. Heeh. Masane wong wedok engko lek ndonga ya Allah cobaan apa yang kau berikan pada hamba-Mu urung kok lek ndonga ya Allah satukanlah cinta kami. Cinta matane suwek ya rebut bojone wong kok cintai lho ya. Bojone dhewe diopeni sing apik. Katok kotang suwek tak dondomi iya to, Mak? Wah, ora golek gede. Muni dong ora. Bapak gak wungu lorek nah. Model tok kono nitini. Lah ya kok dungaren. Wis dahar ta? Wah iya ayo. Gak dahar nak. Jegelak wis. Ngono niku wis mangan apa? Ngono apa sih kok model-model niku sapa kok niku? Lho ya apa sih anak iku cilik digedhekno, gede dipinterno nek wis pinter kudu iso ngajeni wong tuwa. Oh. Apa eleke? Ya apik ae nak, tak Lah, iya. kebacut nak, ya. Ojo nemen-nemen. Ngarep kok wis longgo ngarep wong durung ganti busana. Wah. Jangan isin-isinno to, Pak. Aduh ni Kang Tini kok niku sapa kok niku ni? Bapak ganti busana, sini Pak Sono ngerti ya. Kok Klambi, Pak. Klambi kuwi apa sih? Ngenteni kok niki mang bapak iki mang kon. Oh iya, lha iki apa tak olehno? Oleh apa? Bungkusan. Rujak erong. Atuh. Apa? Mulai nyetip aku kon ya. Wis kurang ajar kon mulai. Jarene njaluk rujak. Yo, masalah rujak cengur, Pak, ngono. Cengur iku kasar, Pak. Oh, Dihalusno. dihalusno ya? Erong ya? Erong. Nek ngono aku ki halus. Wah, kok niku apa ni? Lah iki, Pak. Kon niku nek masalah wong kon iso masak. Ya ta? Belajar nggae kuwe ya iso. Masak model apa iso, mbok yo gawe dhewe aja jajan enak kon niku nak. Lho, gak apa-apa Bapak duwe akeh. Masih akeh ngono ya, masalah istilah energi lho kudu ono. Apa energi kok, Pak? Mbah apa energi. Karo aku energi ku. Ojo pemborosan. Wah, iso komentar gak iso nerangno. Ojo pemborosan. Oh, istilah ikat pinggang. Lho. Kongkon ekonomi. Sing setono, terus sing setono. Ya saya pedhot wetengmu ngerti ya. Gepeng, Pak. Dadak kon niku njajan gethuk lindri, sing putu, sing sembarang kon Lho tuku. gak apa-apa wong sing tak makan makanan Indonesia. Iya, tapi ana batese kon niku jajan ayo apa kon niku. Kon saiki ya apa? Tujuanmu sekolah terus ta?
Apa leren? Gak Pak, les ya. Les. Les. Les ya. Terus sama leso. Ya enggak Pak. Sebab sana Aku tembung- kepingin kursus jahit Pak. Oh, jahit. Jahit apa Pak? Jahit geger gua kena. Jahit taplak kenek, jahit mainan tembok yo kenek ngono lho. Kok aku minang modus sih lho Pak. Oh, modus. Iya. Wah, doyan enak nang modus ku nak. Iya. Potong-potong barang ya. Nah, enak sih nemen-nemen nek wis rumah tangga gak Iya. sampe jahitno. Iya. Pakaiane arek-arek jahit dhewe. Oh, iya iya. Pakaiane bapak. Iya. Kayak bapak pakaiane gegeden iso aku nyilikno. Hmm. Dadi gak perlu tuku dicilikno ae. Engko cilin terus ae. Terus gak sedeng lah. Ngawur ae. Pemane ngarep iki mari bulan Ramadan, ngarep maneh pe dolan bulan Riyadin. Iya. Riyo ta Pak? Iya. Iya mesti laris Pak Oh, penjahit lari iku penjahit Pak. iku. Ngadakno wis kono bapak masak-masakno kono. Ngadakno. Lho iki rujake. Rujake iki lho. Wah, sak lho mbok piro iki nak? Ambek loro Oh, biasa. setengah niku lho loro. Wis nanti dahar. Wah. Didahar. Tini ku model-model tini bilang rek. Wis warek kok. Tapi gak dadi apa. Anake situ ati ayu pisan rupane. Nuwun. Monggo.